Kasih. Nggih. Ah sing penak niku gasik nek Ah, nggih, Ra. ngraos. Nek nak wong desa arang-arang ganti. Nek cerek ngeten niku tetap gede. Tindakan, Pak. Hah? Tindakan. Nggih. Iki. Rusak ngoten iki. Nggih. Assalamualaikum. Baru sewu. Derek langkung. Dalan rusak ngene iki iso diambang ngoten, Mas. Mingga wau mriki mangkap mriku. Kaya sak. Mriki desane napa, Bu? Ganasari. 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 Nggih. Kali Lagan. oh Lagan. Nggih. Men sewu nggih, Bu nggih. Nggih, Mas. Anu sejuk. Nggih. Nang pasar kok Mbak tidak? Durung, Mbak. Bu. Nggih, kok kasih. Nggih. Ah sing penak niku gasik nek Ah, nggih, Ra. ngraoske kahanan desa, Ibu. Tahu, Pak. Kula Bantul.
Kasihan. Nah niki terus dugi pundi? Kali bawang. Kali bawang nek ndi kok? Boro. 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 Saya bingung kalau mlebune keng pundi iki kula Kok lali. nyambaan. Asam sengaja. Tapi akale ngelak terus tukar tahu. Nggih. Uang aja. Uang aja memang batas semangat romantan. Ndekso ngetan. Sik wonten mergi ngiwa wonten iki lho. Minggir, kecamatan Minggir. Iwo ki yo sayangan paling. Pokoknya pertigaan pertama. Ndekso nganan. Nggih. Nek saking minggir. Nggih, sangat. Ndekso nganan kan Nek pom metu- bensin niku to. Deso sayangan kok jenama raksasa. Sayangan ki liku-liku ya. Nggih jan kesasar ya ora apa-apa wong kula niate yo. Bapakne Dolan-dolan. kowe nang Nggih, Mbak. Nek nggo wong anu kurang usum carane. pokoke ra modal nek cah enom ra gaul. Nek wong desa arang-arang ganti. Ya ya kok aku yang ngerti. Wis riwet mantep. Aku sak win gremari. Kayune nek cara entek kula omah. Nyebari wine iki kaya aku ya. Iki sing kurang sak nggon, kula omah. Mau tuane bantu nih. Oh gitu. Bantu banget. Nek cerek ngene niku ketok gede. Lah wong Oke. tuku kami mentil modal kalupan. Tindakan, Pak. Hah? Tindakan Nggih. Sabin. Sabin itu pundi? Kae kok mriku tebih, Pak. Oh, Mantu napa? napa? Mantu napa? Damel video Oh, nggih nggih. Oh, nggih. tahanan desa. Nggih, kalau Dalamnya ini kono. kalau Dalamnya ini kok. kalau kula sebelah dhuwur niku, sebelah niku nggih. Wonten pinten dalem mriku? 1 2 3 4. Oh, nggih. Apa? Nggih, monggo. Nggih, jareke, Pak. Nggih.
Nuwun. Mas, Tak boleh, Pak. jalan-jalan. Oh, Nyun sewu. oke. Kok napa? Kok mandhap teng masjid. Yo pengen mlaku mriki, kula weruh omah teng mriki yo penasaran. Nggih. Kok daleme teng inggil ngaten iki? Nggih. Daleme pinten mriki jumlahe? Mriki itu wonten tunggal sampai gangsal. Mergine Mergine niki. niki Nggih. rusak ngaten iki. Nggih. Lah nek kendaraan di daerah pundi? Teng mriku teng Ngandhap. Ngandhap. Nggih. Edan. Nggih. Niki ambekan, Bu. Nggih. Oh. Lawan saking ngandhap. Nyimpun kalih Mas sinten, Po? Sing pundi? Jenengan asmane? Kusbianto. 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 Nggih. Nyimpun. Tak pelajaran mriko. Matur nuwun nggih Mas nggih. Nggih. Nyun sewu lho niki. Assalamualaikum. Nyun sewu. Derek langkung. Damel video. Kayak nopo niki, Bu? Masak. Olah. Jenengan putih daleme. Kula kasihan. Oh. Bantul. Oh, kok dugi iki punan. Nggih wong wau waton ndeleh motor teng masjid. Yo mlaku-mlaku waton wau kepanggih Pak sinten niku teng ngandhap. Oh. Jarene dhuwur ana omah. Iki tesi pawon. Pawon. Nggih. Sak keluarga napa? Kula wetan niku. Oh, jenengan mriki. Nggih. Nggih Mas Kusbianto. Nggih, niku nggen kula niku. Oh. Kok pun kenal kalih anak kula? Ah, mangkene iki ngobrol teng ngandhap. Oh, nggih anak kula niku. Nggih, niku putrane jenengan. Anak mantu, nggih. Oh. Nggih. Nek kalih Mas Warsito niku pun kenal. Sinten? Warsito nggen masjid niku. Wau kalih anu, Warsito saking Bantul njian. Pundong. kalih semaipun katosipun. Oh, nggih. Napa? Estrine. Nggih. Titi. Wong nggih, wong ngobrol kalih ibu-ibu sinten niku. Ora apal jenenge. Salia. Nggih. Niku Titi sing Salia niku. Oh, nggih. Lagi sepuh kok. Nggih. Oh, nggih like niku. Oh. Nggih. Terus dapur tok. Nggih. Tesi pawon to? Nggih, video. Oh, nggih ampun. Monggo ndang mlebu YouTube. Niki tak entuk wingi anten kecelakaan putrane. Sinten? Putrane sinten? Aku lho. Tiba teng pundi? Teng omah niku namung Kepleset napa? tabrak. Are. Montor. Napa-napa nggih. Lagi sekolah. Namung mlicat-mlicat. Walah. Nggih mriki tak taklet niki sekolah. Oh niki. Nggih. Piye guys? Mari. Semari. Kelas piro? Kelas kali. SMP? SMA. Heh? SMK. SMK. Kedadiane piye? Aku nganu warep terus kaya ngegang. Oh, nggih. Terus saya ngegang. Ora inga-ingo. Mak kluwer mesti. Kluwer ngiri Ah, ngono. biasa niku. Nggih nek gang niku kudu ngati-ati ya. Nggih. Niku tasih lari alit nggih. Sekolah SMP kelas tunggal. Sing anu, sing ketabrak.
Niku jengere mlah nyandak, kaget to. Ah nggih kaget. Ya, pun Biasanya orang nyandak biasanya Bu. mboten nyandak. Nek nggih kan kok sakniki kebanyakan niku nganu, Jan. Nek cuma belok ngiri niku mboten nganu, mboten delok lawan arah. Mas. Nggih. Orang yang di papan niku. Nggih. Peristiwanya kapan? Wingi. Nggih, wingi. Jan wingi. Nggih. Jenengan yo panik Bu. Jam 3. Nggih, kula mlayu lah urip bocahe. Saking sekolah lho. Aduh ya Allah. Yo enggal waras lah, enggal sehat, sekolah meneh. Mau ngelecet-lecet toh? Lecet. Iku pun saged mlaku wingi digendong saking ngandhap. Oke. Nggih. Jarem yo. Kok iso ngoten lho? Itu Mas. Zaman sakniki lho. Nggih. Ibaratnya pergine pun kan angel lho, Pak. Nggih. Pun rusak to niku Nggih. cercerane. Mboten digateki kalih desa. Ah, pun usaha-usaha kedereng ngono kok. Padha mriki tok. Nggih. Napa sanese nggih wonten? Nggih, hitungane sing mriki kawit riyen jan gen anu niku mboten anu. Ora digateki. Nganu. Mosok perkara akses dalan setapak Jadi ora. megake kene iki saka ngisor kak kene iki semesah ya. Nggih, riyen nggih pun anu niku saking perdukan niku nggih longsor ke anu niku nih. Nggih pun disagui ning nyatane nggih derengan tenan anu niku. Lah mosok kula wih dalan rusak ngene iki iso diambang ngoten Mas. Jengke mlampah-mlampah. Matur nuwun nggih. Nggih, sehat-sehat nggih Bu nggih. Mas, gal sehat. Ini mau dosen jenengan? Pun gini iki. Nggak Mas? Nggih nggih, derek Pak. Ini lihat pundi? Niki. Ah niki teng anu. Ngilang Madap. begini madap. Oh nggih. Nuwun Mas. Nggih nggih.
Sampun, Mbah. Kan jenengan iki nyetan milan yang nopo? Minggah wau. Mbak, begitu deh. Atuki dalam niki. Nggih. Minggah wau mriki lho, mandhap mriku. Kaya saged kon kuwi Anu dalane elek nggih. lunyu lah. Dalan lunyu nggih. Terus ngono lunyu kan. Dalane jenengan pundi? Wah, Itu sing mriko. Waduh. Pripun? Niki tragan tok songo buku. Oh, benten-benten nggih. Nah, kula teh ora olahraga sikile mek sehat. Oh, nggih. Nun nggih, Bang nggih. Bu, matur nuwun nggih. Tak lajengan mawon. Nuwun.